Halo guys, aku kayak wong Landa ya. Aku kepengen duwe batir dulur sing wong Landa sing bisa ngomong Jawa lho. Bukan ana sing kenal karo wong Jawa, wong Landa. Yang pengen ngobrol karo wong Landa sing bisa ngomong Jawa lho. Ya aku nangaring Kebumen. Kecamatan Rongokele, Kabupaten Kebumen, Desane Sukomulyo, RT 4 RW 3. Arane Nyong Suripto, Bambang Suripto. Ya lho, lewat Sukomulyo TV. Kan kenal wong Landa, kenal wong Jepang, kenal wong Amerika wis ora gumun ya Amerika. Terus sing dulur-dulur sing irunge bangir-bangir ya, terutama wong Landa ya, jarene nang Landa ki akeh wong Jawa yang kepengin diduluri nang wong Landa ya. Terima kasih, salam persahabatan. Dan mohon disampaikan maring wong-wong Landa sing nang hari Suriname apa ya, dadi dulure Nyong kan ngomong Landa. Nyong wis nganggo topi Landa ki ya. Suwun. Salam kompak. Subscriber untuk YouTube terkenal tekan nang Landa ya. Oke.